dekat sang pekitan kendatan samulat ler jiwa sang lumangsa mangsa becak kasulaya sekso tanepaka muntap muntap sarwi lumempat anyekat-nyekat sempekitan gendatan samulat ler jiwa sang lumangsa mangsa bejaka sulaya. AI.
Jarum jarum
jarum, jarum-jarum mung manis dikasih jarum, jarum beniti wong manis mana rupanya. Kuwi ono jenenge wong edan.
jagane nonongi nambai ayu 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 dewi nonongi nambai manis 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 dewi dasar ayu tetap ayu senatian nonong tambah tambah ayu senatian manis tetap manis senatian nonong Mbak Melan ditambah manis asik Indonesia Sak Jose Pak Di Hey, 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 hey.
cek nong, cek cek nong, cek cek cek. Turut dalam ketemu kricik, ketemu kricik, prok prok ketemu jeden. Get on it.
Kapan? Oh, Kapias.
garapane 2020 ngene iki. Nah kita, Bu. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase nyomong ambiriko tapi ngeleni maning ceritane wis beda saiki ini mas tompel wis sing ana digawa ora tresnan kang tulus sekoni ngodi pilan
sumpah setiamu, janji sing tak sumpah nurap minggu nanti. Oh.
Yeah. Oh, hey. Good.
Thank you.
Pamirsa ingkang kagungan mobil sedan nggih. Mobil sedan warna merah plat AA7908DE. Kasuwun sedan silver nggih. Sedan silver plat AA7908DE. Kasuwun di inggir gede. Oke. Semoga kagem pamirsa ingkang kagungan mobil sedan silver plat AA7908DE kasuwun di inggir kesekede menika wonten kendaraan ingkang badhe medal. Semoga oke kali mobil katana plat G7389AE menika nggih kasuwun di inggir kesekede menika wonten kendaraan ingkang badhe medal. Semoga ingkang kagungan kendaraanipun. Oh iya, yuk, kudo kencono batari. Thank you.